sampun kersa tengah wonten ing negari Madras menika kakang. Yogi Raswata, angkon kita memukum nyuwun marang Jawata andhatekake nengering ati
ana wigati apa kan mara enggal matur nuling sareng kula matur wonten ing ngarsaning kosan kedari anggen kula memumpun wonten ing ngarsa kosan terus Paduka Sangkari Kersa tegak wonten ing negari Semandas menika sampun matau-tau kula anggadhahi kepinginan supados kula menika sakto anggadhahi keturunan saketo kula menika anggadhahi putra ingkang samangke saketo minggir kawin-kawan sumo minangka tetring panguwasa ing negari Madras menika nanging kepiye dereng kasempatan kula menika anggadhahi katurunan malah kaporo garwa kula Retna Kadi sampun kasendal maya yo kira soma babagan garwama sampun Gusti katimbalan swami jeneng Siraja duweni rasa ketut kedubaya nuling sakjane saban jeneng Siraja duweni sedya kang asma kula menika anggadhahi kepinginan menawi to samangke Paduka karsa nimbadani kula saged anggadhahi putra kula nyuwun putra kula samangke saged jendres kalawan Paduka sang Badarsi jeneng sira matur kaya mangkon lire kepiye kaki aswapa awit saking miring pangidhep kula mucu wonten ing asma Paduka mangertosi Paduka menika salah sawijining bathari senajan to kita wonten ing Arcapada menika kathah ingkang boten mangertosi bilih Paduka menika sejatosipun salah sawijining bathari ingkang anggadhahi katresnan kasedyan dumateng titah wonten ing jagat raya menika ingkang saged ambudidaya sakatahe manungsa saged Kyungkyu kaki aswapa neraka kang dadi atur ya ulun kang paring daya marang surya lan candu karepen bisa paring cahya bisa migunani ana ing jagat raya iki malah iki wis titiwanci ulun bakal mancing ana salah sawijining titah jeneng kita barang bakal ulun paring kanugrahan ujug biji sejati yongket asma
Kang Pasuryani Ayu Sristyo Wahyu Ruksan Kedari Nyotobatku Meniko Anggakai kasihnya Mateng Tifta Boten ngomongaken Mateng Bathara Surya lawan Bathara Candra Kecapan kang jeles kelawan Bathari Salitri bakal dadi putraku sun paring tetenger Sawitri
tak sowan ana ing pangarepan. Kepiye mungko pakarikanmu ijo. Nuwun inggih Kusuma Dewi, sedaya jejibahan sampun mirantos kantun nenggoda paduka Kusuma Dewi. Banget panarimaku ya kaya mangkene kang dak senengi saka jeneng kula siraku tak anggap dadi mban kinasih tak jaluk aja ado-ado saka aku Yobi. Nggih Kusuma Dewi. Iya. Nggih wonten dawuh Kusuma Dewi. Ampun. Kami harapkan nanti aku bosan tak kirim dewoso kemangkin apa itu jeneng siro nate ngerasa aki apa kang tak rasa ketopi. Diripun kados pundi ta Kusuma Dewi? Aku kepengen cari to kalawan si Robi. Ananging kok yo tuling semrasane ngati wangun warep babar cari. Janjanipun wonten migatos menapa to? Sajak ndrawasi kados mekaten lho Kusuma Dewi menika. Iya, cuwon kaya mangke. Lah wonten menapa mbok inggih crita mawon. Yen aku karo ojo mbok aturke marang waktu marang kanjeng Ramaku. Nggih. Atus pundi? Ibu. Ampun bunen. Kamu ki penol cinta. Alah, penol. Ono ing sajroning pasempenan iki. Nggih. Aku kok pinangkyo kalawan pawongan kami bagus. Nadyan aku kuwi ora mangerteni sapa kang dadi kekasihan kegambaran pawongan kuwi mau cetha lan tansah kumandhel ana ing rasa. Lah menika namung ngimpi lho. Wong sajroning ngipen menika mboten kasunyatan Kusuma Dewi. Yo pancen kuwi amung ana ing sajroning ngimpi itu. Lah menika malah paduka menika sampun akhirnya dewasa lho. Mbok inggih sampun wancinipun paduka menika nggadahi garwa. Napa mboten wonten priya ingkang dipun tresnani to Kusuma Dewi? Kula sapa kuwi? Sampun pinat ana gending cengenge kelawan apa kang tak rasakake wektu iki. Oh kakawis
sampean mau nggih. Yen to larang satriya utawa nalen waktu durung duweni rasa tresno durung ana sing dadi nentang Sawitri anakku. Anakku, wong ayu Sawitri. kula wonten dawuh Rama Prabu. Lamat Rama mau kaya kekrungu anane gendhing kang bisa kanggo jejogetan. Apa ya anak iki bisa jejogetan? Nuwun inggih Rama Prabu. Ing sekawet kula kaliyan para putri katemni jejogetan wonten ing paman menika. Latawa nambahi pomponge rasane romo kasunyatane kacoba pasuryanmu kang ayu anakku uga bisa jejogetan ibu bungae priya kang bisa dadi garwamu Sampun kelaku ampin paduka paring pangalempana dhateng putra paduka Rama Prabu. Sedaya menika awet wulang puripun dan kinasih kula menika Rama Prabu. Anggonmu jejogetan iki mau saka ulang-uluke biyung iki. Nuwun inggih Rama Prabu. Apa mung jejogetan iso nembang apa ora biyung? Yen to anakku wis wasis anggone jejogetan, bacutke anggonmu ulang tetembangan ya. Sampun. Nanging ini lho, Kados pundi Rama Prabu? jeneng sira mono wis ngancik akhire terus lan maneh ento Rama Astana iki ora ana kurange pasuryanmu kang wis dereng warna malah kaporo pundange Sawitri minangka putra Nalendra ing Waraja Madras iki wis tumeka nganti manca nagara malah kaporo ing wektu dina iki saakae Nalendra mudune Pangeran Pati kabeh wis padha jejepe ngomongake kabeh kuwi mau kepengin dadi garwamu mula ndak jaluk anakku ngono agi paling pawangsulan kang gemadhok supaya nek Praja Madras kene ora dadi ajang paprangan
Prabu. Piye? Sejatosipun menawi to nintingi manah kula ing wekdal samenika kula tasih kepengin ngomong diri pribadi ananging Rama Prabu Dirgasunyatanipun kados mekaten lelakon ingkang gumelar kula namung badhe nderek dawuh patuh Rama Prabu. Yen kawan kulo ayo Rama kanthi tumuju ning alun-alun purba aseka samengko ning tangan. Ah!
wonten jauh pawan aji kados pundi? Nak jaluk podo disikat anggene podo peperangan. Ingsun wis nganti putraku Sawitri. Mula podo rungokno apa kang dadi kekarepane anakku. Ngestaken dawuh ning nggih mangestaken dawuh. Ayo, yuk putraku. Kuning Rama Prabu. Dateng setuju Ratu Sewu negara ingkang mapan wonten ing Praja Madras menika. Kados saiki Ing wekdal sakmenika kula badhe atur pawangsulan dhateng Paduka. Lamun kula badhe adani sayembara pilih sok sinten kemawon ing samangke menawi to angsal kalong rinoce melati menika injih menika ingkang badhe kula suwitan. Oh, mekaten nggih. Menawi panjenengan paduka kados mekaten nuwun inggih. Sang Dewi. Wis podo siapa Sampun pawan aji. mongso romo kang Nuwun inggih Rama Prabu. Wah, mestine aku. ndak jaluk sapa wae rokawan kang wis bisa kinanti sekali nunsi podo duweni rasa sore. Monggo Sang Dewi, kula sampun siapa ingkang Ayo kira meneng nangge podo kula monggo. Sing mangke saya kula. Monggo. ayo pun Monggo. pantes Ampun kula kemawon Bagri. Ngrungaken wonten ing jangga kula kemawon. Iki kok pajak wong mudaken wonten kula.
pernikahan menapa leres awit semanten ugi sasampunipun kula mangertosi paduka satemah sambunging raos kula lan kula ing manah menapa menika iki namean kados lan santi Wonten menapa paduka nasang romo. Oh, ora. Yo. Kowe nggawa parutan jahe ora iki? Boten sinuwun. Iki kok kaya ana sing ganjel ana ing tenggorokanku iki biung. Ojo guyan-guyu. Ayo malah guyan-guyu ki piye-piye iki. Ya menika lho Kusuma Dewi menika sampun ibu kan. Kok sampun iki kok. Dah kalah. Kowe iki melu bunga. Ije kula menika nggih derek bingang to sinuwun. Kusuma Dewi sampun nang sapinanjo kalian ganti laning ati. Semono baku. Ora sak dadak ana paprangan, ora sak dadak ngorbanke sapa wae. Panemune anakku iki jebul lahir. Sayang para pilih bisa milih sapa kang ati kegantilane ngati. Lah ya ngono. Lho, maksudyane katon mancara. Sejatosipun ing kawit kula sampun cariyos kalawan janji. Cerita babagan apa? Namun to kula menika nyumpena Rama Prabu. Nyumpena bilih sampun pinanggih kali kalawan pawongan bagus. Inggih jebles kalian Kakang Mas Bambang Satyawan menika. Oh, salah. Jebul ngono, kowe wis ngimpi yen to temu kelawan jujumu. Lah ya kok ora matur karo ramamu iki piye? Kula badhe matur menika lingsah. Akhire kula menawi to kula menika matur Rama Prabu malah dawuhaken duka dhateng Salah. Ora bakal ramamu iki nindakake duka yen to apa kang dadi penjaluke anake bisa gawe kabahagiaan. Nanging ora dadi apa dasnyasane jeng sira ketemu kalawan juju. puniki Tak bagus. kula wonten timbalaning nyandhang Sang Prabu. Yen to ora luput iki mau kowe kang aran Satyawan. Puniki kalunguran Sang Prabu. Banjur kowe iki pawongan saka endi? Kula namung pawongan Pidak Pedara. Adoh Prabu cedhak watu Sang Prabu. Senajan to seneng sira ngono kowe wong Pidak Araan dudu Nalendra dudu anak ratu ananging ora dadi kaya pangapa kasunyatane anakku Sawitri wis nibake katresnan marang jeneng sira. Apa ya jeneng sira bisa nampa katresnane anakku kanthi setya tugu. Nuninggih Sang Prabu Kakang kula saged nampi kanthi bagya mungkawit
bejo kemayanan kula sampun kapiji dening putra pat kanthi kinalungan rinonci ingkang menika tegesipun dados garwanipun lan jatuh kramanipun putra Pandhawa sang Prabu. Yen to sakarone padha wis jumbuh karasane kula ayo padha bali sak jeroning praja. Durung suwe anggonmu antuk kabagyan anggih. Kene wis ana tawarku saka Jawata kang bisa dadekake kedue asal. Aswati. Oh, menyang sarana sore lakon santri umrawan. Yamu perkara kados biji karwan. Nanging lamun terus hati katokan sakti yo lakon iki kudu dilakoni bersama. Nuran sapa tak jaluk Savitri kudu ngerti lakon iki lan kowe pribadi kudu ngandani Aswati. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gejabrus bersama Urip Bonus Channel.